Oh, kisah tuh, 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 kisah
buat Surya Buana. Alhamdulillah rabbil alamin. Kadang to enten sing mboten keplok mboten napa-napa ning batine panggah plok-plok-plok-plok gitu. Apa kuwi? Batin, jroning batin. Dadi tepuk tangane di batin. Matur mbah nuwun, kala wau sampun jumeneng sedaya waranggana saking kanca-kanca campur sari Surya Buana ingkang mijil saking tlatah Kalasan Ploso Klaten ingkang dipun pandegani dening Mas Resa Kabul. Mobile mangke ngersakaken monggo campur sari Surya Buana. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh tamu undangan ingkang katemben rawuh sumangga madosi panggenan ingkang tasih lodang, sumangga sinambi dahar, sinambi midhangetaken campur sari Surya Buana. Anggenipun dalu menika marak sowan wonten dalemipun Bapak Juwito dalah Ibu Yuliati. Inggih menika kagungan kajat, inggih menika ndhaupaken ingkang putra, inggih menika Mbak Intan Ayu Nestria kalian Mas Alfarisi Bayu Yulianto SPD saking tlatah Lamongan, putra saking Bapak Suparman dalah Ibu Murni. Matur nembah nuwun kagem tamu undangan ingkang sampun jengkar saking Palenggan. Matur nembah nuwun rawuhipun, ugi sampun paring doa restu dumateng pinanganten sarimbit, mugi-mugi anggenipun kondur tansah jinangkung rahayu wilujeng selamat. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Ngaturaken mugi sugeng dalu kagem kanca-kanca YouTuber ingkang dalu menika mboten saged kula sebataken setunggal boko setunggal, namung Surya Buana Official ingkang menika ingkang kula sebataken. Nyuwun pangapunten nggih kanca-kanca, sumangga mengke nggo golek dhewe-dhewe kono piye carane ampre. Oke, muga-muga tak dongakne sing mirsani oke, subscribe oke, like oke, komen oke, Allahumma amin. Nggih kanca-kanca. Kuwi apa yo ngekakne YouTube tukang son barang. Wes utek-utek kono wae, jari Jordan matur nembang nuwun, Dwi Lenteng matur nuwun. Wah, jan kompak selalu, jaya sukses selalu. Ya, nanjake waranggana menika ingkang sampun mijeti HP, bener ora mijeti HP. Yo, Resa Andri Yana. Ya. Sepurane ya. Iki tawuran iki, Ge. Tawuran piye? Lha kok ruame kok ngono iki. Tamune Banyu Mili yen ora kok tawuran tegese ana sing kundur, ana sing rawuh, juru lagune kadang biyodo nanggone nyugoto tamu. Kok duduk tawuran ya, Bro? Itu kuwi jenenge lalu-lalang mergo saking ngombone nggone uga tamune yo bludak. Akhire nggon sakmene ombone iki ora cukup. Iya. Tapi padha ndelok aku, Mas. Yo, yo ra kowe tok yo kabeh sak kanca. Lah tapi kan anak aku. Yo yo, sing khusus delok awakmu tok jane anak sitok. Sapa? Ibung karo awakmu mbok entuk. Ora tau nyangoni ek. Yo jeru. Yo jeru gayane dolan HP kan kupinge krungu asine. Heeh. Nah, gaya, alhamdulillah wong iki kanca-kanca campur sari Surya Buana iso marak sowan ana tlatah sugih waras Prambon Nganjuk. Dalamipun Bapak Juwito dalam Ibu Yuliati dalam rangka pernikahan, pernikahan ya Mas ya. Sapa? Mbak sapa? Mbak Intan Ayu Nestria dengan Mas kalian Mas Alfarihi Bayu Yulianto sarjana pendidikan. Itu Alkari ya. Itu Alkari lah saya ngoten gone Surya Buana. Alfarihi. Alfarihi. Bayu Yulianto SPD, SPD sarjana pendidikan. Pendidikan. Itu mana apa? Kagem teman-teman kekali ya Mas ya. Semoga ora pegatan. Amin. Rabine cukup siji kanggo selawase. Amin. Amin. Segera mempunyai putra dan putri yang soleh-solehah. Amin. Umpama wedok ayune kaya aku itu. Ya. Kolana ganteng kaya aku. Yo kaya Mas Ujang nyapa sampeyane. Halah wong ganteng aku talang sih. Ngopo? Lan banyu. Ya nak, iki ngatur kelelipur tamu undangane supaya gayeng, supaya manae apa kuwi jenenge remen, monggo diaturi apa lagune kono. Ngimpi ya.
nyamene ngimpi. Ngimpi gak apa-apa. Ora apa-apa diparingi sing nyemek-nyemek saya ya. Iki diratane mergo sing rawuh ana piantun sepuh, ana piantun kadang sinoman, ya dituruti diratani siji mboko siji karo kanca-kanca Surya Bulana. Nggih, mengke menawi wonten request. Ya, monggo. Nah. Ya. Ya. Oh nggih, mengke nggih. Kagem YouTube sabar yen. Ya. Sesarengan campur sari Surya Buana Jordan Audio Dwi Lekteng Surya Buana Official Resa Lah Lah kok saya ngobrol begitu cuma ngobrol tak berbosek ya iya ngambara Yang ya.
yang tuh ngajo lagi paring ini tuh wah jangan remeh orang elok raya budaya budaya siapa mana sih ditangkap Surya Buana wah apa sih nyakat walat panjang eh bagus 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 sudah nih ayu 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 apa mana yang sini ya bang ulu ulu alhamdulillah sama sadar jadi gimana mas ada yang kapelan kapelopo di si aku lah tuku kok eh tapi kan bodoh jok kita kan sama rapodo, wilo rapodo cari uwe di grup ya di grup ya di grup ya, wilo si liat gue mau kegedean ya kegedean ya, itu kan lodo oh rapodo apa sih wodo? Reso jendung ngapunten Pak Wanto maidre atau wapok gak ditunggu nih lagi mas betul-betul ngapot to man selametan yo lembar resa nyanyi mesti hatinya bunga ngendangnya semangat
Nggih, matur nuwun Bapak Ibu kula wau nduk resa ingkang mijil saking tlatah Bujel Kota Kediri sampun ngaturaken mimpi katur pinanganten sarimbit ugi Sofi Bulbet Bapak Juwito dalem Ibu Yuliati ugi tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika nggih. Alhamdulillah tamunipun tasih lenggah binarak Bapak Ibu Mas Mbak. Sumangga sinambi yang rapi jajan wonten ngajeng panjenengan monggo dipun rapi dipun dahar sinambi midhangetaken Surya Buana. Ngoten Pak Bu nggih. Pripun Pak Bu Surya Buana sae napa sae? Sae. Sae nggih. Bapak Ibu halo sae napa sae? Sae. Nggih. Nanggap nggih? Nggih. Sae tok akeh tunggale. Murah Bapak Ibu, ampun kuwatir. Surya Buana niku murah kenging dicicil Bapak Ibu nggih. 3 kali pagi, siang dan malam. Nah, nias kudu lunas. Mboten-mboten mangke lak saged panjenengan badhe nimbali Surya Buana saged mirsani wonten alamatipun Surya Buana official. IG-nipun atau Instagram-nipun Surya Buana Official, YouTube-nya juga ada Surya Buana Official. Bagi panjenengan badhe ngersakaken ugi pengen ngrawuhaken kanca-kanca Surya Buana saged wonten ing narahubung wonten mriku wau di bawah ini ya. Bibar Mbak Resa tak nanjake laiki mau rene karo putraku. Iya. Ya, putraku si ande-ande lumuten yo. Raras kawir yang balo jaranan barang wong sing mesra namanya kreasi iki yo ngene iki yo kreasi-kreasi ning yo radhe to kita benak. Oh, is this in my love, kreativitas Mas. Cek rumah saya bantengan kok bisa mirip kan mirip. Kene iki marah yo senengane ngono kuwi. Dingge anu versi horse. Horse. To jarane. Ya, sama bandengane kan mirip. Aku wis banteng lho. Barongane to ngering nggih. Ya. Sugeng dalu cintaku. Iya, sugeng dalu Mas Bambang. Ya ampun. Sehat to sampean? Alhamdulillah. Apa kok sedina ya. Ngapunten menika ingkang garwa Bapak. Nama ketunggane karo Mbak Jamong. Sapa? Lho tak jamong ibu merata ya tak jamong. Anakmu ya tak culiki bapak nek. Lah wong wedi nek ngomong bapak dhewe. Saking ganteng e. Oh ngono. Anu mboten ya, Mbak. Ya, iki wong iki dhewe seneng banget ya, Nak. Bisa sowan ana tlatah Sugihwaras Prambon Nganjuk, Kota Angin. Iki ana daleme Bapak Juwito, dalam Ibu Yuliati. Bapak Juwito kalian Ibu Yuliati. Matur sembah nuwun sampun ing bali Surya Buana. Ya, nekane bintang tamu. Bintang tamu. Bintang tamu nduk niken Salindri. Salindri nggih, ditunggu kedatangannya. COTW ya Mas ya. COTW. Teko Malang ya ora kuwi. Jan. Selamat tekan di. Aku komah Kediri. Koma
main sampean masuk lali yo mah ya ya dengane mantan yo ngapa to dengane mantan yo mantane to ya semoga-moga mantane selalu diberi kebahagiaan pernikahannya selalu diselimuti kebahagiaan amin. Dan apa jenenge iki mas tapi aku ndungak ning ngene iki bingung lho bingung aku dhewe yo ora cedhak mak kok kok ngonone kagem permantan mugi-mugi bahagia dunia dan akhirat. Semoga pernikahannya membawa berkah, lancar rezekinya. Semoga cintanya sama yang mau memisahkan. Amin. Dengan yang di aku ya Mas ya. Iya ya, toh aku sok mantanan yo ngene iki. Aku di ora duwe dhuwit ngajak resepsi. Heh, iki megah dekore delok antero pe yo apik. Lah lapune ndur ya nek bukune. Apik jamane awake dhewe. Apa mantane kan golincang gurine nek papringan lan gurine kandang sapi lek kabeh ta sang terus dhuwur ngene iki kok dikae oblek dadi tamune rawuh do ketetesan aja ngono to mas lha dhe mbien mantenane kan ngono nggih mangane ora kena warna nanggap ngene iki kok ya mungkin teh buri kae lho jano ya ngaturke lelipur no we jano iku wis tok eh kok sur-sur apa tuh? Ora, maksudnya tak suruh untuk menunjukkan kreativitas mereka ngono lho. Barbar tak kayak sur-sur maksudnya ngono. Apa enggak? Eh, malah nyapo mambunya rokono main tanggapan. Yo, semoga menika kalian mbok Caca Raras Kawiryan Balowo wonten Surya Buana Jordan Audio Dilecting Surya Buana Official. Yo. Tanjung Perak tapi Bungkus sendiri.
Jeneng saking tratah keras Kabupaten Kediri ingkang sampun ngaturaken wisa tresna katur kagem sedanipun ingkang sami rawuh. Bapak Ibu mbok bilih panjenengan badhe ngersakaken tetembangan monggo. Badhe nyanyi piyambak nggih monggo, wakil nggih monggo. Ampun sungkan-sungkan nggih Bapak Ibu nggih. Bapak Ibu tasik niki kewareken apa ngantuk niki? Kewareken. Ngantuk Bapak Ibu nggih. Weh, kene gayenge kaya ngeten jenengan sampai sare. Berarti jenengan terhipnotis saking penake nggih Bapak Ibu nggih. Penak nggih. Nanggap. Ora sampai yang paling nggih ngedol pitik sak kandang ngoten mawon. Matur nembang nuwun wonten mriki alhamdulillah tamu undangan ugi warga masyarakat matur nembang nuwun rawuhipun sampun yang kuyung parjan dalu menika ugi sampun paring doa restu dumateng pinanganten nggih Pak Bu nggih monggo dipun pirsani ngantos purnane ngadicara nggih ngaturaken sugeng tindak sugeng kondur kagem tamu undangan mugi-mugi anggenipun kondur tansah jinangkung rahayu lujeng selamat ampun kondur yen mangkat. Panjenenganipun Bapak Juwito dan Ibu Yuliati ugi ngrawuhaken bintang tamu pesinden cilik ingkang kondang kaloko inggih menika nduk niken sawetri dipun rantu-antu nggih mugi-mugi menggal napa niku menggal dugi wonten ing mriki sesarengan kanca-kanca Surya Buana nggih badhe nyanyi Bapak niki pingine Mas Jon badhe nyanyi Pak yo cukup amplop kuwi pladen kok. Iso. Ya, sabibaripun Mbak Raras ya iki nanjake Mbak Elin Saulin Surya Buana. Ade wong loro kok kadan kok ndel-ndel. Napa ndel-ndel? Sirate loneng. Kaya manuk umuk no. Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mas. Iya, ya. Wong iki jan seneng banget lho. Seneng banget. Surya Buana iso ana ing Nganjuk ana Sugih Waras Prambon. Nggih, alhamdulillah. Iki lho campur sari dugeng opo yo sampe katimbalan mrene to. Mergo Dugetan Surya Buana. Tukulon Surya Buana. Tuklor Surya Buana. Tukidul Surya Buana. Nek tengah-tengah. Oh, tuk. Jan mbok ya, kok ya pang Surya Buana, eh? Lele, coy. Anu, kapannya kan Surya Buana kan ya nek MC anyar. Naruto. Masa ene. Arro. Lah dhek nyanti lho dhek inane. Bapak repot. Lah pagar repot ta.
Di live apa orang? Iki saiki malah ngerti sosial media barang. TikTok to. Heeh. Kok yo dadak TikTokan barang. Bojone yo roh ngono iki. Yo panggah to, gak Mbak Ki, bojomu tenan TikTok. Lah dolanan TikTok iki mergo ya perkembangan zaman tenang, aku. Tenang ora kok gek-gek. DM-DM-an lewat TikTok iki yo enek lho. Ora sami nuruti penggemar ku lho. Wah wah wah. Bos dia penggemar ya kan. Jane rom aku. Kurang. Penggemar. BL. Jadi apa? BL. Apa? Bambang Loper. Iyalah BL nek aku ndek ae sik Bambang Loper. Bakul Lombok. Iya. Inge alhamdulillah menika sampun nimbali Surya Buana ya Mas. Ah, panjenenganipun Bapak Juwito dalah Ibu Yuliati. Emane mboten apa gak ketok ya nak ya? Ah nggih, amargi lorong Mas. Lorong. Iki dekorasine ya oke, terope ya oke. Wah, disulap kowe ning jero gedung. Heeh, kamangka ora ana ing gedung. Gedung nah, saiki koyo ning gedung. Heeh, modern banget ya Mas. Heeh, sampe Pak Juwito nekake hewan purba lho. Apa ya? Kuwi kupu sampe gedine ngene. Eh, kuwi ya mung hiasan ya Mas ya. Untuk memperindah dan mempercantik terop. Apik. Aku sono pomo mantenan tak gawe. Oh iya apa? Tak gawe uler ndure. Kok malah uler? Tamune bendang mule. Hehehe, modelmu ngene iki ya muga-muga ya berkah ya Mas. Ya. Ajate wiwit kemau sore. Wah, tenang, nanti saiki tamune Banyumini ya wis panggah kuwi-kuwi ae jero kene. Wis nunggone awake dhewe. Nunggone awake dhewe. Saking senenge kok lho. Heeh. Mangke dipun aturi mbok pilih wonten pamundutan setunggal moko setunggal monggo. Monggo badhe ngersake lagu monggo ampun sungkan. Menika panjenengan Bapak Juwito dalem Bu Yuliati. Duke akan Surya Buana kagem panjenengan umpami badhe nembang badhe nyuwun lagu gratis tanpa dipungut biaya apapun. Tenan ora? Lek tego. Lek tego, lek ra tego. Ora, mboten Bapak Ibu cek. Monggo Bapak bilih ngersakaken tembangan nggih, ampun sungkan. Nggih diserat mawon wonten amplop. Ya. Ning. Ning yo pantes lah. Kaya pegah ngono ae kaya. Iya ya. Nggih. Ngatur kapan nak? Mumpung sana ana nganjuk. Nggih. Tamune mriki biasane remen tayub di pabung nggih. Tayub beksan tayub. Wah, beksan. Monggo lho mbok bilih badhe beksan mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih, Mas. Ampun ajrih. Biasanipun ketingale bapake niki lho ingkang beksa monggo Pak monggo. Kersa nggih ingkang nggih. Nah, nggih. Kula rantos bareng iki Pak. Nggih. Ya, lagune apa nak wis disiapke? Ampun. Nggih. Semoga Bapak Ibu ingkang kawula hormati tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika menika Du Elin Saulin sesarengan campur sari Surya Buana Jordan Audio Profesional Dwi Lighting Surya Buana Official. Lah. Semoga Bapak meja nomor 250 monggo. Muakeh. Monggo Bapak. Dereng ngerso sajane. Tayuban kepilut Bapak monggo. Akeh ireng lak suwi-suwi panas langsung munggah. Monggo Pak Tri tindak mriki Bapak. Yeah.
Pedang kuning. Kuning. Lah iki tayo tenang lah. Lah iki ku. Lah iki sapa sing ngetekne? Lah blendrang. Wis to tenang lah blendrang ra bintak yo dinget. Ya nggih. Wis to kok dinget nah. Engko aku tenane, Bos. Pedang kuning. Mareng ning Kediri ora enak lho nang. Oh, mboten wonten. Nyuwun sewu, Pak nggih. Biasa teng Kediri dintakne sik. Lah teng mriki kan, hop balik. Ngono lek ra trimo. Oke okay, siap. Wah ya mater Mbak Nuwon duit rapayu Mas. Duit rapayu kok koma duit entek lho nyambi. Mandi kok ora sadar nggih nyangoni. Gojek ya Pak. Gojek. Oke biasa. Biasa nggih. Oke kodang kuning ya Pak. Kodang kuning. Ya tayuk nih. Nggih. Ora trimone. Kok arek sono boyo. Sing duwe sirup Marjan nih Mas. Iki Pak Marjan. Oh, krungu Mas. Astagfirullah. Iki Mbah Marjan. Oh, sing Mbah Marjan. Rusak, rusak. Lagune kan kuwi. Iya. Asine yo nggone Mbah Marjan iki. Nggih. Luar biasa loh. Luar biasa. Tamu kersa minggah iki kanggo awalan. Mbah Marjan memberikan contoh kagem panjenengan Bapak Ibu sing rawuh, kok bile badhe minggah monggo. Monggo. Ke panggung Surya Bana kagem panjenengan. Badhe ngersake lagu monggo. Mana ya Nak? Matur Mbah Nuwun Mbah Marjan. Nggih, Mbah Marjan. Jan mak wer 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 kan. Mugi-mugi berkah barokah sak keluarga. Amin. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun Mas Bambang. Nggih, Mbak Elin, rong lagu dadi siji kala wau kapelut pelok dipun bablasaken kalian Pedang Kuning pamundutan saking Mbah Marjan. Matur nembang nuwun Mbah Marjan sampun kersa. Bambang sepurane amar nyendok tak timbali ora aku ra nyendok aku mek mangku kok mangku tak
pangkuse aku ya wis paham lek ono urutane sesuai keplek aku. Karo mbak kamu kok arep juga sembako. Tapi Mbak Elin, nggih. Tamune sepo do lenggah bludak. Heeh, bludak sekali. Mergo nikmati campur sari Surya Bana. Ha nggih. Uga kerawan bintang tamu. Bintang tamu. Nduk niken salindri. Heeh, sawetara ben leren dhisik. Heeh, mergo ya perjalanan adoh banget. Iya. Muga-muga kabeh diparingi sehat dan selaras kabeh ora ana alangan apa-apa ya Mas. Amin amin. Kabeh wae sing ana ing kene. Iya. Nanti butuh ning kene seneng-seneng paring ngelipur kagem tamu undangan dan juga mempelai berdua. Ha nggih. Halah-halah ngetermet gendul lah cocok. Enak. Manu kuwi kuwi lho alasane ae Mas ya. Dadi kok usah karo putri iki nyapong aku. Ya lah ico-ico. Kaya aku kok samar ku kabeh do munggah dalu apa neh ngeteri apa neh. Ngeteri apa neh wis nerima terteran piye kok. Nggih gojek nggih Mas nggih. Wis oleh fotone Mbak Niken nggih ta wis kok. Kok dibigora dipasang ning kamar nggo sangu turu. Heeh, raketan mimang. Apa to Mas? Foto geru. Anu, kaki kebadak. Sabada oleh foto sitok ya to. Monggo monggo menawi jenengan sak kerja sekali sak toko foto sak teruse. Kau ning omah ben buka agen deh. Lah iya kok iya. Nggih, menika dere wonten pamundutan? Ana pamundutan lumantar cuma transfer aku duwite wis tak tompok. Transfer sampeyan lima tompo transferone tangan. Iya wis enek. Nyuwun memanik. Memanik. Nggih. Menika ingkang ngersake nggih menika panjenenganipun ingkang mirsani wonten mriki dipodo. Bupodo. Bupodo, matur Mbak Nuwun Bupodo. Iya, matur nuwun lho, Bu. Kalau kaya request barang iki kanggo Pak Podo ini gitu. Nggih, kanggo Pak Podo. Kanggo ayang tercinta. Iya, nemani iki jantung. Monggo sesarengan Surya Bana. Surya Bana, Elin Saulin. Lah. Oh,
Malah kau